Video kiriman Sutrisno iki gawe ndudukno kemerlap kampung Jalan Cendana 1 RT 12 RW 3 Pakunden Kecamatan Pesantren Kota Kediri iki yo lumayan unik. Mas yo dikemas sederhana, tapi justru teko kesederhanaan iku munculno keunikane lho. Wes ero yo, keunikane sing muncul teko kesederhanaan video kiriman iki kan rek. Ancin seru kreativitas warga Jawa Timur gawe ngramekno HUT RI ke-74 tahun 2019 iki. Semangat antusias warga Kedung Macan, Kedung Betik, Kasemben, Jombang iki yo patut diacungi jempol gawe menyongsong peringatan 17 Agustus kemerdekaan Republik Indonesia. Semangat antusias iku ditunjukno nang video kiriman warga sing dudukno pos kamling kampung sing ketok jobo meriah tapi jerwe nuansa asri soko cat lukisan nang temboke. Sedangkan lingkungan sekitarane pos kamling ketok gemerlap soko lampu hias LED warna-warni nang area kampung. Iku mau beberapa kiriman video unik menghias kampung gawe nyemarakno peringatan kemerdekaan tahun iki. Sek tak nyiapno video-video sing seru liyane mana yo rek? Ojo nang dindi, kampung Pitulasan JTV balik lho mari gini.